Semoga ya aku lolos ya. Tapi kok aku ragu ya? Ya Allah, wis pasrah wae lah. Diterima ya alhamdulillah, nek ora ya wis dudu rezekiku naono. Ya wis ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga tesku lolos. Amin. Iya. Oke, Mbak. Tes koperasi merah putih ya. Lancar pora? Sing ngono kuwi, Mbak. Mbak, tak kadane, Mbak. Tak ceritani. Apa? Piye. Ah, kita asik iki. Lah masa aku toh ngerjakke soal iki to wis A, Mbak. Aku kis bener kayak yakin ketoke jawab A. Lah kok iso malah dadi C ya, Mbak? Masa aku yo salah klik to, Mbak? Paling awakmu ora fokus kuwi, Mbak. Ora, Mbak. Aku ki wis fokus ya, Mbak. Masa aku salah klik jawaban? Kan yo ora masuk akal to, Mbak. Walah, lah nek kuwi memang masuk akal, Mbak Dia. Mergone awakmu grogi, makanya awakmu salah klik. Bingung aku, Mbak. Lah terus pengumumannya kapan, Mbak Dia? Nunggu 3 dino, Mbak. Mengko jare dikabari melalui email. Wih, alhamdulillah. Muga-muga ya, Mbak ya, tak dongake lolos sampean. Karena aku pengen tak kecipratan gaji. Walah, kebiasaan. Senangane njaluk timbal balik.